Weton samar pamoring suksma winaswaya. Oh. Sikra kang bala tumingal Prang jambu samya madali lir atit wileteng koto om pawangkong mangoncang niti benjang sangat simicil Bidang sangat simicil hatinya metali wus. Manharya werti man. Manharya werta medal njaba nitih kreta Dursasana nyadhong wartala. Manharya werti medal jawinite bendi Dursasana nyadhong warti. Man sengunar medalatar nitih dokar Dursasana nyadhong kabuar man. Kados pundi wigatine pasewakan. Ya menten kok sampun bubaran ngawe para Kurawa man. Nadyan kula Kartomarma nyadhong dawuh paman. Nadyan kula putring pedhanyangan Swata nyadhong dawuh paman. Mangerti ya nggir. Ari kalungguhan samengko. Para Pandhawa ya kowe mau arep bendung Kali Serayu. Yen to para Pandhawa klakon bendung Kali Serayu, panguripane para Pandhawa subur makmur. Ora ana liya ya kowe mau sing kewirangan para Kurawa. Piye amriye ya kowe mau para dulur-dulurmu Pandhawa. Ora klakon sembada bendung Kali Serayu. Yen to para Kurawa Pandhawa isa bendung Kali Serayu kukuh bakuh madhep mantep para Pandhawa besok perang Bratayuda Pandhawa menang Kurawa kalah pramila mula kang saka mangkono he ketakna Wadyabala ngombyongi Narendra saka sabrang gempur para Pandhawa dimen ora klakon bendung Kali Serayu. Lajeng bidal bincang punapa waman waliken sarungmu ya nggir. Natapa bendis pisan dandan ping 2 kumpul ping 3 bodol sedika ngestake dawuh waman. Sang Patih Sigra Hanata paring nyawiji kumala Tamjak gumregut lampahe Winarung drapyak watang ngabeke ku malar ngabeke sorak ing gumuruh Ayo budal. Yo.